Ya awas wine. Mbak jaluk banyune, Mbak. Banyuku tuh ramet tuh belas kok, Mbak. Muek kalau banyune. Oh, Lah sampeyan apa ora arep to, Mbak? Bayine ku lho metune sauprit, teborku lho ket mau ora kebak-kebak. Ki lho sakmono tok ki lho. Aku ngenteni wis 3 jam sakmono tok. Wah, ya mending Mbak tuh Mbak dia. Mbakku lho ramet tuh belas, sithik lho ramet tuh belas, Mbak dia. Terus aku. ya wis kono. Emberku paling ya kebake engko jam 10 bengi. Saya tinggal sekono lah. Suwine. Ya wis lah. Ora apa-apa temborku tak tinggal yo. Aku nitip. Engko tolong ngisike. Wis ya, Mbak. Tinggal wis dina tak bakalan tak isi. Wah, aku urung tak kebak-kebak.